Goleren dhisik ya, Nduk. Iya, Pak, iya. Wah. Jan wayangan cara saiki iki nek dipadhetke sore ya ngrekoso, nek ora dipadhetke sore kanggo bengi iki ndak ya wis ditinggale nonton. Iya, Pak, iya. Puji syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ya, Nduk. Dene kelungguhan bengi iki aku lan kowe bisa sowan ening halaman pondok pesantren Mangunan atau pondok Al-Bukhari ing desa Tulung kecamatan Sampung Kabupaten Ponorogo. Iya, Pak, iya. Iki janjane rak ya pepundenku Bapak Ibnu Alfandi nggone paring dawuh ki ya wis sawetara wektu mung gandeng penyesuaian jadwal mula ndek ben ki rada ganti tanggal Ngono. ya ning ora dadi baya pengapa Nduk ya jer nyatane ya bab-bab sing kaya mengkene iki lho sing bisa nuduhake kaya ngapa to ing antarane kawula kelawan Gustine ya kuwi ngantarane para masyarakat konstituen kelawan para wakil-wakil iki bisa nyawiji Ngono. ya iki ya makarya sesarengan karo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Ngono. Ya, iki pancen dina-dina iki Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur iki lagi getol, lagi menggalakkan apresiasi terhadap para seniman kreatif ing Jawa Timur. Ngono ya, Mak. Ya, mula ora omong ing Ponorogo, kabupaten-kabupaten liya iki sing ana wilayah Jawa Timur ya nganakake kegiatan-kegiatan sing mengkene iki. Yen ning Ponorogo bengi iki sing wayangan ya ing Mangunan kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Ya. Iki awake dhewe sowan genep iki saka laladan Ponorogo wae. Lah ya aku ki ya gumun lho. Adate para dewan-dewan ki nek ngersake wayangan ki njupuk dalang-dalang saka luar kota kok iki trima dalang lokal. Iki kok ora perkara trima karo ora, ning panjenengane nek arep tak sebut bapak ki isih ketok enom banget. Nek tak sebut Mas ku ndak kok kurang ngurmati nih Bapak Ibnu Alfandi ki pancen cedhak karo para konstituene, karo para masyarakat utamaning Ponorogo kene, Nduk. Mula panjenengane mengambil kebijakan menggunakan potensi lokal yang kira-kira sing kira-kira ki iso migunani karo para masyarakat ing Ponorogo. Ngono. Iya. Panjenengane iki jeli melihat bahwa rombongan Sanggar Badranaya ki kabeh seniman-seniman muda kreatif ing laladan Ponorogo. Mula rasa adoh-adoh cukup saka potensi lokal Ponorogo wae. Tepuk tangan untuk Pak Alfandi. Luar biasa. Tenan aku lagi iki kok ngerti ana Bapak anggota DPR ki sing kersa memaksimalkan potensi lokal kok, Nduk. Tenan acung jempol untuk Pak Alfandi. Isih enom bagus. Wah. Ternyata bisa sedemikian rupa mewadahi potensi-potensi seniman muda Ponorogo. Go ngaturake gunging panuwun marang Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, para kanca-kanca kabeh sing wis kepareng nyengkuyung. Ngono. Ya. Ki rombongan pengrawit saka Sanggar Badranaya komplit. Sindene 1 2 3 4 5 6. Sindene kok beda karo Batatan, Mak. Iya, ayo khusus pancen nggone iki nggon halaman pondok kok ya kudu menyesuaikan ngono. Iya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ingkang
Gusti Allah sesembahanku rinten lan banyu mengliwat aku kanggo resta sewengi iki 24 jam dawane, Nduk. Iya, Mak, iya. Wektu kanggo manembah marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ki sing wajib 5 wektu sadurunge plethek ing surya wektune subuh, tengah dina bedhug ndrantang-antang-antang kae waktune salat zuhur. Yen srengenge wis ngliwang ulun nindakake ibadah salat ngasar, ambles suruping surya kae banjur manjing wektune magrib. Wondene bubar magrib nganti ndungkap gagat rahina ki wancine nindakake salat isya aja nganti keri. Wajib kuwi wis perangane genah. Hukume wis mesti mula aja nganti ana sing ketelisipan. Yen to kepepet ing wektu bisa dijamak lan liyane. Ngono ya, Mak. Iya. Wah, tenan kok bombong rasane ngatiku ora kaya bengi iki. Ya lagi iki lho wayangan ning nggon pondok. Ngono. Iya kene iki adate nek pendak taun ki pencak dor, Nduk. Kok ngono? Iya. Wong kene iki pancen kondang wit biyen nek pondok Mangunan ki pendak taun kuwi nganakake kegiatan pencak dor. Lah iki kok dengare ndo nekake yoga karo sinden. Ayo pancen mujudake apresiasi yang luar biasa kok. Ki bengi iki ya dirawuhi para pepunden lho, Mak. Sapa? Ibu Ketua Komisi B saka DPR Pusat mau yen ora kleru. Pak Alfandi karo rombongan DPRD Jawa Timur. Banjur ana Pak Ibnu Multazam. Dek mbeni sing dawuh pisanane ya Pak Haji kok. Ngono. Iya. Wah, jan beliaunya ki nek nyang awake dhewe rumangsaku luar biasa kae, ora mung nyang awake dhewe. Marang kabeh para masyarakat Ponorogo beliau luar biasa. Uga dirawuhi Bapak staf ahli pepundenku Bapak Seni. Ngono. Ya, uga dirawuhi Bapak Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo Pak Dewi Agus Prayitno. Ayo ning panggilan akrabe lak Pak Wi ngono. Ya nek biyen, saiki ya wis beda. Iya, Mak, iya. Lan akeh para pepunden kabeh kang rawuh utamane keluarga besar Pondok Mangunan Tulung Sampung. Ngono. Iya. Nduk iki uga digiarake secara live streaming. Ngendi wae Mak sing live streaming? Akeh iki saka channel Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Terus uga wah isih akeh liyane meneh kok ya. Ki rombongan kanca-kanca sing ngeling ya akeh. Iya ora apa-apa. Ki sangka Jupe Multimedia Record uga ngiarake live streaming. Eka Jaya TV Tulungagung banjur kadang Sapu Jagat News sangka Blitar ya nyiarake secara langsung. Ngono ya, Mak. Iya. Lan iki sindene ketok mening-mening damis-damis. Kebayak menyesuaikan. Lire kepiye? Warnane ijo. Warna kebesaran. Iya. Iki disengkuyung karo Yuseli kebayak. Iki adate kesok kelalen lah kurang ngatur kene tak dhisekke. Ngono. Iya. Ditepungke nduk sindene cacahe ana 6. Ya, wiwit sing saka sisih kono iki ngendi Mbah Mikel lor iki? Saka lor dhewe kepala suku rombongan sinden Badranaya. Kok kepala suku? Iya. Bu Sumarti. Lah sing kidule kuwi Wakasu. Kok Wakasu ki wakil kepala suku ngono lho.
Sapa? Kuwi Mbak Dewi Lestari. Sesuk ada jenluk Dewi Wakasu lho, kok ndak malah saru. Iya. Iki ya mujudake seniwati handal sing mijil saka Laladan Kecamatan Sampung. Loh, apa iya, Mak? Iya. Asli Sampung. Made in Ngudal. Ngudal Pagerukir. Mbak Dewi Ngudal. Iya. Nah kene iki jane ya ana dalange lho Nduk, tulung kene iki. Sapa? Dik Mansur. Nek ra salah ki ya alumni Mangunan kene kok. Sanawiyah Mangunan mbok menawa. Ki banjur saiki nerusake pendidikan ana SMKI utawa SMK 8 Surakarta. Ngono ya. Wis pirang-pirang tahun sinau dalang ning Sanggar Pasupati nggone pake dhewe kono kidul kono kok. Ngono ya. Ya aku kapan dino kae tahun dek ingin nek gak salah kono tulung rada kidul kono wayangan dalange ya Dik Mansur. Ngono iki mau teko apa ora? Sing teko ki ramane sapa? Mbah Jegol. Nek Mbah Jegol iki karo ngawat-awati awake dhewe. Iya Mak iya. Ditepungke diteruske Nduk. Kidule Mbak Dewi ki weton saka Kecamatan Balong. Kecamatan Balong iya ki Mbak Marfuah. Mbak Marfuah asmane kok kaya Suwolehah ngono ya Pak. Iya ki sinden khusus pengajian bola bali nyindeni Mbah Sidik. Terus sing kidule meneh sing kuwi weton saka Kecamatan Dungkal. Asmane Mbak Rani Puri Rahayu. Nambak Bungkal Mak. Oh ya. Lah sing tengene meneh iki saka Kecamatan Sambit Desa Gajah. Asmane sapa? Yen sing saka Gajah ki asmane Mbak Hani. Lah sing kene dhewe iki weton Kecamatan Jambon. Iki asmane Mbak Mike. Sindenmu kok komplit men kiblat papat, ora ana sing kecicir. Ya menyatukan berbagai macam potensi kok Mak. Dulure ana Sampung, ana Jambon, ana Sambit, ana Bungkal. Bu Marti mau Slaung. Wah jan kemput ya Mak, sak Ponorogo ya Nduk. Iya Mak. Termasuk pengrawite iki ya komplit lho. Kok iso? Sing saka pojok lor kulon saka Kecamatan Sukorejo ki ana. Kuwi Mas Setiawan. Setiawan Tiada Tara. Malah kaya pelawak Yogya. Sing saka Kecamatan Kota ya ana. Kuwi Mas Rindra. Sarjana seni. Mas Setiawan mau ya sarjana seni lho Mak. Iya rombongane dhewe kabeh. Pengrawite sarjana seni, dalange sarjana ekonomi lho. Ben pas le ngedup. Iya kuwi sang saka Kecamatan Kota, sing saka Kecamatan Pulung ya ana. Wiraswara sijine kuwi Mas Ilham Kukuh Hadiwibowo ki ya sarjana seni. Ngono. Ya, sing saka Kecamatan Sawo sing nyaron kuwi Mas Kusnanto. Ngono. Iya. Sing Kecamatan Sambit ana 3. Pak Minto, Pak Bejo karo Pak Heri. Heri saiki nganggo Pak. Iya no kepala suku kok. Kepala suku cokean. Iya rumangsaku tanggapane ora tau prei ya. Sing Kecamatan Bungkal ya akeh kuwi sing nyiter karo sing nyaron sijine. Sing ngegong kuwi Karangpatian Balong. Sing ngegong kuwi Bulu Balong. Nek sing enong Karangpatian Balong, sing balung kae Dadapan Balong karo Oyo Kota Mau. Sijine sing nyaron kuwi saka Pandak. Pokoke komplit. Lah sing ngendang iki bintang tamu. Kok sing ngendang bintang tamu piye? Iki Mas Prabowo.
sarjana seni. Iki saiki ya dadi penduduk Ponorogo wisan. Wis to, Mas. Wis to, Mas. Maksudnya ki berdomisili di Ponorogo ngono lho, Cah. Kok rumah saku aja dibuli, iki lagi capek beliaunya. Lah ngopo? Wong lagi bali ki maghrib mau kok terus bablas munggah panggung ndak yon era Yayi Super apa ya kuat tenagane. Ngono. Ya. Lah kuwi sing bedhug kuwi saka Kecamatan Slaung saka Nduri. Sing gender iki ya saka Nduri. Kecamatan Slaung, Mas Revi. Iki sih mahasiswa isi Surakarta. Nek sing ngendang Jaipong, Mak. Ning sing ngendang Jaipong iki kepala rombongan jaranan. Kok iso ya? Wah, jan ngedekne jaranan ning ngendi-ngendi ku ya. Sopo? Aksana. Kuwi siswa SMA 3 kelas 2. Ngono. Wah, nganti gedine kok wis semono ya si SMA. Pengendang kelas berat. Iya, ora dadi ngopo. Alus-alusan sih ya, Nduk. Iya, Pak, iya. Wah, nyuwun jineman rumiyin, Bu. Iki karo nenggo Mas Joklitik, Mas Jokluduk, Mbak Rina Ditama. Nah, monggo, Bu. Ngene iki nek Rarendra ora pas lho. Maka matur nuwun, Bu. Bu Sumarti. Iya. Wah jan iki mau baleni sing tak aturke mau mligi konjuk pepunden kula Bapak Ibnu Alfandi. Sok mbok menawa taun ngarep sik kersa ngenekke meneh kula usul mbok sekali-kali parade Dalang Muda Ponorogo. Ngono. Iya. Dalang Muda Ponorogo ki nek dikelumpuki nek 50 ngono luwih lho, Nduk. Apa ya coba to hitungan. Coba hitungan akeh tenan wiwit saka mepet kulon tekan mepet etan lor du kidul. Kuwi saben kecamatan nek digoleki dalange ya dalang nom lho, 3 nganti tekan 5 ki ana. Ngono. Iya. Usia di bawah 30 tahun. Nek usia di atas 30 sak barane awake dhewe iki ora perlu dikatutke. Sing nom-nom ku ya mak dikatutke sak dosane. Kok malah dikatutke sak dosane. Ngono. Ya, iki karo ngenteni Mas Joklitik, Mas Jokluduk. Iki lagi rehat nong transit nggo sawetara. Nah, iki nanjake sing asli Sampung. Weh, mesem to wi. Woi. Jan rumangsaku lek ngerti aseme Duwino kanca-kanca iki tok do bahagia tenan kok. Piyayi iki lek berdarah Sampung nek mesem ngono ketok nyenengke. Tegese iki Mas Alfandi, Pak Ibnu Multazam iki kan asli saka Sampung lho. Wah, piyayine iki nek gumujeng ngono ora pati nyuwara ning, Mbah. Sangat menarik. Ngono. Iya, Pak Dwi. Ayo karo dicandak mike. Jan, ketok iki mau ya sangu pecel cedak beji. Mboten sangu niki wau. Mboten. Nggih. Menika nyuwun gungan swanten panjenengan sih. Nggih. Dilanggamke sik ya Mbak Dewi. Nggih. Ning bawa sik no, nek ora bawa sik ya ndak kurang genep. Pripun? Berdiri. Mohon izin Pak Alfandi nggih. Nah niki sindene diteke. Mohon izin Pak Alfandi nggih. Diserepake Mas, diserepake Mas.
tarik ngadeg kok dadak disrepeke tondo nyidake le ngetaki aksa mau lho. Kentongane wau to. Iya kentongane. Nggih, ngono ae ngambek lho. Lah tenan. Engko nek mutung mulih sik ndak ya malah repot. Lah niku ki saking semangate lho. Bu Limbuk. Kaya dhek ingi lho campur sari melu aku masa donga disrepeki Mataram lho karo aksa iki. Nggih, aksa niku. Nggih. Nah, nggih ngoten niku. Jan rumah sak. Pengrawit ki nek sregep ngoten niku kok. Nggih. Jan. Mbak Dewi. Dalem. Pirunggan menika sowan wonten wilayah panjenengan. Nggih. Di Desa Tulung Kecamatan Sampung. Tulung ki nek ning Pageruke ndak ya mung celak. Celak nggih. Monggo niki kula calsi kamardikan. Bawane napa? Ya. Kita semayan karo Revi iki. Dereng semayan niki. Oh, nggih. Monggo. Sesideman mboten napa? Boleh, ndak apa-apa kok. Nggih. Nggih. Lah kula bingung kok nggian ngeten iki. Nek rak mboten curhat to niki? Mboten. Oh iya. Nyeritani cah-cah niku lho. Oh. Nyeritani pengalaman. Rendra. Nggih, tintingane Mas Revi. Nani. Iya toh. Nek ninting nggih semangat. Oh diaturi kok. Kabeh ditabuh. Nggih. Nggih pangapunten lho Bapak Afandi. Lah iki kita aturi Bapak niku nggih urung patut lho jane. Mas ngoten. Nggih, ngono ketoke malah iso nyumat dulur. Lah nggih nek Bapak ngono kaya waduh ngono lho jarake nggih. Jaraknya ki. Oh, beliaunya itu ya berarti kalau usia belum ada 30 itu masuk gen apa, Mbak Dewi? Gen Z. Gen Z. Wow, nggih. Gen Z masuk Gen Z iki. Nggih. Yogane nggih Gen Z. Sindene nggih. Nek yogane niku Gen Z. Oh. Nggih. Gen Z niku sing nyaron niku lho. Sing nyaron karo sing gendang jaipong nih. Ketambahan sing ngegong. Ditekoni BB niku kula BG. Kok BG body Gen Z. Aku ora melu lho, aku gak. Aku Mangga, body Mbak gitar Dewi. Spanyol. Nek delok kok sing adoh ngono lho kok ora trimo. Ngerti ora mak Spanyol ki apa? Separo nyolong. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Dewi Lestari. Menika ugi sarjana seni. Wah, jan tenan gampangane Faisal kok buwening iki mau sajake. Ketoke dangang pikirane. Apa pas jatuh cinta no, Sak? Aku ya mbong genake ya sapa ngerti usul Doni ngono lho maksude iki. Usul jatuh cintane ngono lho. Oh iya, jan rumahing saku. Wah, iki bintang tamune wis yoga. Mas Jo Klitik, Mas Jo Kluduk, go Mbak Rina di taman sajake. Nyuwun aja dipliroki, Mas. Ya, maka Mas Tiawan.